Pietro. Ki nglanjutke panglipur. Kanca-kanca tokek Sekar Mayang. Heeh. Ya muga-muga lumantar panjenengane Ibu Lurah Kades kaliyan Fatmawati, Bapak Carik. Heeh. Awake dhewe iso ketampa ana kene manjing sing dadi sedulur kalih warga wonten ing mriki, mangke mbok menawi wonten ingkang kepareng hajatan mangke saged nimbali. Nimbali kanca-kanca tokek Sekar Mayang lumantar panjenengane Bu Lurah, Lurah kalian Pak Lurah Carik. Perangkat desa iki ana Lurah, Lurah Carik, Mudin, Mudin, Bayan, Bayan, RW, RT, RT, RW. Lurah, Lurah ngulurke barang sing turah, ngulurke barang sing turah. Dadi lurah iki memang kudu duwe keturan. Babakan penggalian iki utamane ngono. Oh, ibarate amar wong elek ra ketok ayune, amar wong mlarat gak ketok sugihe, amar wong cilik ra ketok gedene kuwi Bu Lurah. Awar wong edan gak ketok warase. Eh. Mosok burah amar wong edan. Ki lurah, kuwi lurah. Carik, carik. Carik iki penting-penting. Penting. Nyacahke barang sing murak-marik, nyacahke barang sing murak-marik. Babakan administrasi desa. Contone. Pembukuan. Pembukuan ning nggon administrasi desa. Administrasi. Asri minas. Administrasi. Administrasi. Lah kuwi desa kuwi Pak Care. Pak Care. Kang telu Mudin. Mudin gelem ngemut nek entuk izin. Maksude piye ngemudin nek gelem ngemut nek entuk izin iki mudin iki nyambut gawe ora urusan donya tok. Urusan akhirat barang. Oh ngono. Dadi gelem mangan barang sing halal. Halal. Mudin. Iki mudin. Bayan. Bayan nek obah kaya ayan. Seser banget. Lho. Wah, bayane moto lho. Kuwi ki mau wis seser kaya moto kan mau ya seler. Tegese nek obah kaya ayan ki Pak Bayan ki nyambut gawe langsung terjun nang masyarakat, langsung kepada dadi, warga masyarakat. Memang betul-betul sibuk atas perintah dari Bu Lurah. Bu Lurah. Kuwi Bayan. Bayan. RW. RW. Rekoso wae. RT. RT kuwi rekoso terus. Linmas. Linmas. Nah Linmas ki mbek wong Jawa itu kan lho Linmas. Kowe ngerti ora RT? RT. RT rekoso terus kuwi. Rekoso terus. Aku nang omah lak dadi RT. Oh kuwi iya ya, kuwi RT Petruk ya. RT Petruk bar maghrib, bar maghrib. Kene lagi nyantai mbek bojo wargane teko. Dok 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 dok. Pak RT nyuwun tanda tangan. Heeh. Tanda tangani. Tanda tangan. Jam 10 arep mapan turu. Bengi lho kuwi. Hooh, wargane teko. Dok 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 dok. Pak RT nyuwun pangapunten iko Mbah Mitra kali Mbah Joyo padu, aku ndameke wong padu. Jam 10. Jam 10. Mm-mm. Setengah 12 bengi. Dok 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 dok. Pak RT, Pak RT, enak apa? Enten maling Pak RT, ngatasi maling. Jam 12 bu. Jam 12. Lah kok setengah siji enak wong dodoki meneh. Apa meneh? Pak RT, Pak RT, enten wong demenan Pak RT. Terus kowe? Aku rawani ngatasi. Lah ngopo? Wong sing demenan cah kuwi. Omonganmu lincah linci. Wong genah iki no kok. Ae no kok ngene. Oh, senengane. Oh, senenganmu. Ya, Dek Devi. So I'm getting calendar. Gundul patul, patul lengkap lelengan. Aku gundul patul. Orang gone kok tinggoke. Apa-apa ini dipaksa ya gundul. Cari tenang. Kajian yuk. Mas Panca seneng. Ini ngopo tau Mas Jani karena Mas Pancas sih. Mula melu wae iki Mas iki ngene wong seneng kabeh rene wong susah nu renek ngene iki Mas. Susah ora saimen wis mati ndek bendek. Iki wong seneng kabeh ngene iki Mas. Oke, Dik, lagunya permintaannya dihadirkan tadi sudah suka teki diajeng Rini yang dari Manyaran.
iki bajing bajing loncat sing disuwun nanti mbok ganjen sama jenengan. Mangko simbok simbok nembe penting. Ya. Iki mau resepsi. Resepsi. Saking Pak Tono wau. Siap. Iya. Apa iki? Suka teki wis. Wis, wis, sing wis iki gek diguak kono. Sapu tangan, sapu tangan. Sapu tangan yang dulu. Oh gak kuwi. Sing endi? Ada itu. Apa to, Mas? Sapu tangan yang dulu. Wis kebak, kebak. Setorke di setorke gue bulu mata. Eh, gue nak aku yontek gue konok ke. Kaisa. Iki sapu tanganku. Oke. Sapu tangan. Ya, oke. Lagunya sing apa Cayu? Sapu tangan. Sapu jernih. Tangan. Maju timah tak bubuti loh gue. Maju. Sapu tangan wangga kanca-kanca. Sapu tangan
sapu tangan wis diaturke sesarengan kanca-kanca tokek Sekar Mayang.